Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha illahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati liridha illahi ta'ala wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Yashadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Taha bin Yahya. Dalallah amra fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh Nur Tauhid al-Hasaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila maghribiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummahatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa masyayikhana. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisahbih. Wa nakhusu khususan sahibi hadzal kitab an-Nasaidiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa amadana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika fahdharu min at-tajassusi wa huwa talabul wuqufi 'ala awradin nas. Wa dzalika lan kaya mengkono fahdharu mangkawadiya sirabe min at-tajassusi saking neliti bahwa tajassus iku talabul wuqufi iku mureh ningali ala awradin nas ing atase pira-pira cacate bangsa. Al-masturati kang den tutup. Wala dikasihkan Allah Ta'ala wala tajassasu lan aja neliti sira kabeh. Wangkala dikasihkan Nabi alaihi salatu wasallam. Saiki menerangkan tentang at-tajassus dengan dijelaskan apa? Menerangkan tentang ana mudahanah, ana mudarah. Nah, sekarang menerangkan tentang tajassus. Fahdharu minat tajassusi wa huwa talabul wuquf ala auratin nasi al-masturati. Maka takutlah kalian semua untuk tajassus, bertingkah tajassus. Yaitu apa? Yaitu mencari apa jenenge golek cacate wong, golek kejelekane wong liya, yang mana kejelekan itu wis ditutup, maksudnya sing asale tertutup kejelekane tapi digolek sampai ketok. Lah iku jenenge tajassus. Dawuh Gusti Allah wala tajassasu, janganlah kalian semua meneliti atau golek-golek aibe wong. Terus kemudian dawuh Kanjeng Nabi iki ya ijek tentang tajassus. Man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu. Wa man tatabba'a auratahu yafdahu walau fi jawfi baitih. Al-hadis. Man utai sapa wong akan ngliti sapa man aurata akhihi ing cacate sedulur lanang iman. Tetep mangkon neliti sinten Allah Gusti Allah auratahu ing cacate man. Waman tataba'alan sapa waman lan sapa tataba'a kang neliti sapa man
Tatabaa kang neliti sinten Allah ora tau ing cacate man. Yadhu maka meleh-melehaken sinten Allah ing man walau fi jawfi baitihi. Lan senajan ing dalam jero wetenge man. Al hadis. Kanjeng Nabi sing sapane wong kok senengane golek-golek meneliti kesalahan aurate, maksudnya dalam artian kejelekane sesama muslim, ya mbah iku tanggane, mbah dulure utawa bature, sing sapane wong kok senengane meneliti utawa golek-golek kejelekane sedulur Islam ngono. Maka Gusti Allah bakal ya tegese ya neliti utawa maknanya ya Gusti Allah golek salahe wong iku mau. Terus kemudian nek Gusti Allah wis neliti juga kesalahane wong sing senengane golek salahe wong, maka walaupun ing dalam jero omah utawa ing dalam jero weteng kesalahan tersebut, maka ya tetep bakal erah iku nek Gusti Allah. Kecuali nek beda cerita nek ketika awak dhewe sing golek-golek kan ora mesti langsung ngentokno. Merga Gusti Allah yang menutupi kesalahan seseorang. Tapi nek Gusti Allah wis membuka aib seseorang, merga orang tersebut iku senengane golek-golek aib wong, maka ya dimanapun berada kesalahan tersebut ya bakale temok. Aib orang tersebut ya bakale ketok. Merga Gusti Allah langsung waalaikum lan temen sira bisa dari auratil muslimin. Kelawan nutup pira-pira cacate muslimin wal kafilan nyaka andikriya saking nuturaken aurat wa isyatialan muncarakan aurat. Maka sebaiknya kanggo awak dhewe sebagai sesama manusia, sesama makhluk yang memiliki kesalahan, memiliki aib, maka ya seharusnya saling menutupi. Ana wong duwe salah, duwe aib ya ditutupi, aja malah diumbar-umbar ning ngarepe tanggane, ning ngarepe kancane malah disiarno, aja malah ngono. Maka ketika orang tersebut menutupi aib sesama muslim, Gusti Allah ya bakalen nutupi aibe wong iku mau. Wong sing gelem nutupi aibe sesama muslim. Dan ia berusaha untuk mencegah mulutnya agar tidak mengucapkan, agar tidak menyebarkan, menyiarkan aib-aib kanca-kancane. Jadi Gusti Allah Taala, innal ladzina yuhibbuna an tasyi'a al-fa'isyah fil ladzina amanu lahum 'adzabun alim fid dunya wal akhirah. Lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah. Al-ayah. Wa qala alaihi salatu wassalam wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.